Tengger madhapipun Warudaya.
Kuyo ora ngerti loyo sekian lali ali ambana koningan tak tresnane tansah elingan siap gambar mula aku melu yo nganti lunga kudune ngono lho bener kadang mulya Prokon sakacane bener kandha mulut yo yo ngono lho wite apa ngisor meja nolane aja digodho yen ngono carane iki kentol ora kendeng ora nanging semake jeketane aku ngerti kadang aplak kudu kakak loncat-loncat kaya foto telah tipe kena cukup ora aneh jeketane tapi bengkok ora hidup barang tanjak tetep klen paru